Sehat kabeh. Jajal nakoni wong iki, sing ndi tapi ya. Kalau sing kudu ngireng ya lho, Pak. Ngarep kembang ya lho. Kudu ngireng ngarep kembang lha kuwi. Lah memang heeh. Lah didujing kancane kuwi kon ngadeg gen ketara. Lah kon ngadeg lho, nyantol pokoke. Oh kuwi lho. Lah. Ya kuwi. Wah, tase cowok poti kabeh. Gen ketok ra ndek dhuwit oh piye. Baru kabeh niki tiyang desa niki sedo dalu niki. Oh, nggih. Niku njen bukai mengki tak wacane. Assalamualaikum Gus. Waalaikumsalam. Paring asma sinten, Bu? Kula Mbak Cempluk Gus. Daleme pundi? Daleme Mojo Kendil Ngeronggot. Nggih mriki. J. Nggih, Mbak Cempluk alih sinten ngenten iki? Kali niki DA ini. DA ini. Nggih. Cempluk niku jeneng julukan to? J. Asline. Asli Endang. Wah, asline Endang. J. Ngronggote mriko? No. Mojo Kendil Kilen Gus. Kilen. Kilen iki ngendi to? Wah kono. Nggih. Kilen terus ngidul Gus. Nek jenengan aktivitas hari-hari napa? Kula nyanyi Gus. Wah sinden to. J. Kali sadian kopi Gus. Wah ning warung ya. J. Weh. Warung rodok plus ngono ya. Mboten. Piye? Warung piye? Sande wifi-an namung wifi-an Terus enek TV-ne. J. Jadi ya apa jenenge nyanyi kopi, mari kuwi enek TV-ne engko nyanyi ngono. Piye? Mboten. Nggih Lah, piye, namung piye? kopi enten cewek ngoten tok mawon. Wah ning warung kuwi enek ceweke. J. Wah, iki konsepnya piye lho iki? Pilihan kok mesti jos ya. Iki mah aku milih dhewe lho, ngawut aku. Bar iku enek linggo ning kono wis kuwi tak pilih ngono. J. Jenengan sing duwe warung. J. Oh, tapi alhamdulillah bengi iki ya mulutan. Lah ngene warunge buka. Mboten kagem jenengan spesial jenengan kula tutup niki wau. Nah, ngene iki kan lumayan. Wong-wong kan ora ngerti. Lho iki pengajian apa ngene-ngene lho, setidaknya iso nutup karaokean sewengi lho. Ini nek ragusmu apa iso? Mboten karaoke Gus, Apa, Lan? sapuntene. Apa piye? Nggih namung wandi ngoten. Wanti mawon. tapi enek ceweke. J. Wah, lha iki Margono biyo seneng kuwi. Piro ngene cewek kabeh? Kalih Gus. Wah. Nyapa lho penggayane? Nggih namung ngedeli kopi ngoten. Terus kali jagongan kali lari-lari ngoten. Bleh. Cempluk. Dalam Gus. Wis melok aku ya, Bu. Dalam Melok aku ngene iki ya, heeh. Gus, kula gak ada hadiah kagem jenengan. Apa? Setunggal lagu. Lagu ya. Ora sik to warungmu kuwi mang sing nunggu ya sampean dhewe apa wong liya? Nggih, niki DA ini kalih Ningsih Pengguyon. Karo ning sih. Dadi nek bengi ngene iki tutup. Nggih, betul. Oh ya wis ya. Kula jak mriki danten Gus. Heeh. Wis pokoke nek pengajian kuning Nganjuk libur to. Terus Nggih. totonan niat kaya pengajianku mang lho, niat akhirat. Wah insyaallah. Nggih. Warung kuwi tambah laris. Amin ya Allah. Heeh. Ya kawan nek longgar tak mampir mulai ngaji ngono. Siap Gus. Niki keponakan kula nggih meng tasih hamil. Niku ngufan kali jenengan kali Mas Danu. Ah. Nggih. Muga-muga engko anake mirip Margono. Ya Allah Gus. Lho, nyapa Margono pinter ngawut ya. Oh nggih. Margono Amin pinter lho. amin. Pinter Margono ya ajudanku kok. Dia ini karo Dik Ningsih. Nggih. Bawel kopi tugasnya meleding. Boten Gus. Ora yo guyon sih, Ningsih wis aja nesu sih. Ora yo mek ngedoli tok lho, dhewe iki aja pikirane elek, mek ngedoli tok. Nggih. Piye-piye hadiahmu nggih aku apa Mbak Cempluk? Setunggal tembang kagem jenengan. Napa piye? Nggih enten lirike ngaten. Ayo, Dang. Piye? Bola bali sholawatan, bola bali ngaji bareng Gus Ikdam, sholawatan ning ati yo adem tenan, ngaji bareng Gus Ikdam, nek ngaji yo penak tenan.
wis tepuk tangan. Apik ya. Nggih matur Iki suwun. kapan nek ngarang lagune? Sampun kalau winginane sing jenengan dateng desa Tanjung Kalang. Tapi tak celuk cik pisan iki. Nggih. Oh ngoten. Kula nek kathah lepate ngapunten lho, Mbak Cemluk. Nggih kula nggih. Kapan-kapan tak ampiri sepunten mengke sing kathah. nek longgar mulih ngaji kok nganjuk ngono ngopi. Nggih, sakmenika manten iki nggih saged lho Gus. Iya. Guling-guling iki. Nggih. Kencah hadroh kuwi ya. Nggih wadal. Niki nek sodakwan dari Bu Tutut dan Amel Sumbawa, dari panitia, warga desa, dari Ibu Anik Mujiati, dari Aan Mugi Berkah, Polowijo dan Gabah Balap. Oh ini berarti Gabah iso mlayu. Wah aku entuk wajib barang, matur suwun. Khusus kagem Gusikdam saking Ibu Napsiah entuk wajib. Matur suwun Bu. Wis apa-apa diwehne ngono ae. Nggih bojo njenengan Mbak Cimpluk? Dalam Nggih bojo. mboten. Lah terus piye? Duwe anak? Gadah. Lah bojone ning ndi? Pun digondol tiang Bapak. Kapan wi tragedine? Pirang tahun? Sampun dangu 5 tahun yang lalu. Anake sampean pira? Setunggal. Setunggal. Mari kuwi 5 tahun digondol kancane sampean. Oh, ngerti ceritane aku kuwi. Mengikuti ya. Heeh, ya sing ngono kuwi. Wis, saliyane nyambut gawe kuwi apa to Mbak Cimluk? Nggih, nyanyi dari panggung ke panggung wonten mawon. Orkes ngono to? Oh, ya wis muga-muga sehat terus. Amin. Jenengan nggih sehat. Sekalian ST-nya nggih sehat terus, lancar terus, barokah terus, Gus. Amin. Mbak Cimluk, anake sampean umur pira ki? Kelas sekawan SD. Aku titip nggih anake sampean iki 1 juta. Kok panitia wi mangko. Alhamdulillah matur suwun, Gus. Nggih, iki entek batik Felis terus enek sarunge Gusikdam series iki. Engko nek oleh bojo wehno Mas dawuh Gusikdam sampean kon setia. Kula mboten pengen rabi riyen kok, Gus. Lha nyapa? Pun sakit hati. Oh. Pun lara hati, Gus, tasean. Ya wis, ditata sik. Badhe ngopeni tole mawon riyen. Ya, lha engko sak wayah-wayah butuh latu-latu arep rabi kayak ana sarung kuwi. Nggih. Heeh. Nggih, Gus. Nggih. Matur suwun nggih, Gus. Nggih, padha-padha Mbak Cimpluk. Wis. Pun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rondo? Iya. Sing lanang ae lho, ganti lanang. Surabaya. Heeh. Mbok panggunge gedhi tenanan iki ya. Niat tenan iki acarane. Nek ngene iki ya semangat Caca. Miki wis dibalekne Cimpluk Mang. Urung nggih? Wong anu, jensete kayak ana dalan arep diservis. Sing ndi? Sing ning kali kono lho. Kalau sing ning kali ya, Mas. Mas sing ning kali. Kembarane sinten? Mosok nek kembar aku. Oh, padha ya. Pun teng mriku mawon. Sing ning kali-kali. Sing ning kono apa ning walike geber walike bariget? Jan ning kali kuwi lah apik kuwi. Ya wis niki ibu-ibu coklat iki ya ning kali iki. Nggih teng mriku mawon, Bu. Ya apa? Di servis kok bene tenang ae, panggah ngaji ae dhewe. Salam Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten, Bu? Nami kula Bu Siswati. Daleme? Dalam kula kang grogi to Desidang. Daleme pundi? Kula baron anu lare pabrik. Miki ampun dibucal, miki dipasne. Lare pabrik kabel, Gus. Oh, lere pabrik kabel. Baron iku mlebune Nganjuk. Nggih, etane nglawak, Gus. Oh, etane pondok nglawak. Nggih, ya adoh. Nek kok kene cedhek apa adoh ya? Nggih, lumayan cekapan. Cekapan. Nek jenengan krana omahe cedhek mangkat jam pira ngoten niku? Kula wis setengah sekawan, Gus. Setengah sekawan. Enjing wau pun gelar kloso enjing wau. Teng Ten mriki. kali mriki.
Lah nyapa kok milih ning kali iki apa pancen ngene wis entek apa piye? Nggih, pun telas kali. Jadi jam 4 iki kene iki wis entek. Kali Pak Preman digeser-geser terus kula kanggen kali. Oh, preman nganu tukang YouTube. Nggih. Oh, berarti kok apa karo preman berarti nganu? Apa jenenge istiqomah? Terusé preman. Piye to? Terusé tiang preman wae sing topian, rambutnya Wow. panjang. Oh, tak kira nek preman tukang YouTube iki. Kan ya enek to preman YouTube iki enek preman apa wi? Preman dua alam kuwi enek. Nggih. Nek jenengan melok pengajian kula ping pira? Pun ping sekawan Gus, ten Klinter, ten Lawak. Pokoke ning Nganjuk iki diparani kabeh. Nggih. Nek jenengan bojo duwe, Gadah Gus, kula putrane pinten? setunggal. Kula sadian sayur Gus. Mengke enjing berarti mangkat. Nggih, setengah 3. Lah iki mulai ngaji langsung. Nggih, kula tangi jam kalih. Salat riyen, salat taubat, salat sunah, salat tahajud, setengah 3 kula ten peken. Lah kula didongakne ora ngene, salate akeh ngene. Nggih, kula dongaken Gus, sehat alhamdulillah. Nggih, selawatan jajal Bu sinten mau? Bu Siswati. Busis, jajal selawatan Busis. Bismillahirrahmanirrahim. Salatum la salamum la ala toha rasulillah. Salatum la salamum la ala yasin habibillah. Tawasana bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah bi alil badri ya Allah ilahi la turi fita minna Iso mlowet teko ilah-ilas barang. Wis ra apa-apa. Mumpung semangat. Amin wa minuma bi alil Dulu balik, Neh. Oh. Wis ra apa-apa. Ora apa-apa wis bener marai kena salat tobat, salat sunah, salat apa imang lho. Saestu Gus, Heeh. Pokok ora salat jenazah. boten. Salat riyen kalau badhe ten peken Gus. Ngoten, sadiane napa gubis, wis Nggih, kabeh. sayuran. Numpakno apa tosan apa motor Sepeda motor Gus. piyambak. Nggih gambak. Oh, wis mugi-mugi tambah laris barokah. Amin, Ya amin, mungkin barokah. ditambahi selawatan kuwi mang lho. Nggih amin. Minal apa. Iki Gus kula Mboten grogi. napa-napa. Kali sinten iki wau jenengan? Kula kalih 3 bersaudara. Sapa ae? Mbak kula kalih. Mbak jenengan kali. Ngeten iki wis seneng walaupun ning kali ngene iki. Ya alhamdulillah seneng. Sesuk apa nek pengajian ning kali kene gelem. Walah, Deprok ngene iki lho. nggih isin Gus mboten pengawas. Lah iya iso dua meng. Mulakno iki kadang iki milik lho. Dadi jamaah ini kadang iki milik. Iso lingguh, santai, damai karo mangan keripik ngono enak. Dibol. Nggih, niki mengke salat apa mari iki jenengan? Dalem Mari iki salat apa? nggih salat sunah to Gus. Nggih, kula nyadungakne nggih. Nggih amin. Nggih, niki entuk rezeki jenengan pira penake? Alhamdulillahirabbil alamin. Nggih, niki entuk rezeki 500.000. Kok 500 to Gus? Loh. Berarti ora nrimo iki. Nggih, Lah nrimo, duwe Gus. bojo. Nggih, nrimo Gus. Wong duwe bojo kok. Guyon kula Gus. Lah nek emang cimpluk emang 1 juta lah bojone dipek kancane kok. Nggih. Bene sampai nyanyi kaya ngono direwangi kaya ngono Alhamdulillah cimpluk. Gus, alhamdulillah. Ya 500 ae. Sarunge loro batik, sitoke Gusik Dam series. Nggih. Dingge latu-latune ISIS. Sak sire iki enek sing ngeteri madu barang aku. Kek 500 nesu. Berarti ini wis selawatan, cimpluk mang ra selawatan 1 juta. Nggih, pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asma sinten? Putra Gus. Putra. Nggih. Mas Putra, daleme pundi Mas? Baron. Baron niku Nganjuk nggih. Nggih. Niku sak grup iki Baron kabeh. Nggih, Baron sedaya niki. Poh.
Niku liwate ngendi jenengan? Wingking. Mburi. Tegalan Gus. Tegalan. Sawah, lewat sawah kula. Nganu tekone kewengen ngono to. Nggih, Bakdo Isa. Terus pokoknya piye ning ngarep panggung. Ya Allah. Lah kok ya cah lanang-lanang ini garangan-garangan ini ya demen pengajian. Nggih, Gus. Pisan-pisan. Oh jadi pisan iki. Peng bolak-balik Gus menan. Nek kalih kula pun bolak-balik. Nggih. Oh nggih, nek sampean selawatan ya apa putra ngene? Apa? Mboten. Mosok blas. Belas Gus. Anu. Mosok selawatan ra nek sing apal. Tibil kula apa-apa ngono lho. Apa tra? Kelas pira to sampean? Kelas tunggal Gus. Apa wi? SMP. SMA. SMK Gus. Wah SMK jurusannya apa? TKR Gus. Apa wi? Teknik kendaraan ringan. Teknik kendaraan ringan. Nggih. Cuk, wingko prakteknya apa? Dandani apa? Mereteli mobil Gus. Gak iso ngetukne wingko. Lak mereteli saged. Baliknone Gus, mboten. Piye karepe dhewe iki kan. Jajal selawatan apa saksirmu selawatan? Kayaknya sing apal? Al-Fatihah Gus. Beh, lewi nek cimpluke pinter wi mang karaoke. Al-Fatihah. Anu, Al-Kafirun. Disik-disikane napa Gus? Disik-disikane. Oh iya. Budrek aku Oke, tra. saged. Yo bismillah sik. Bismillahirrahmanirrahim. Kalem-kalem yo. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abidun a'budu wala ana abidum ma abatum wala abidun nama la budu lakum dinukum. Iya. Berarti Gus. Nganu nek al-insirah gak apa? Alam Nasroh. Apa Gus? Piye bismillah sik. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasroh laka sadra wa wada'na angkawis roh alladzi al dadara wa rafa'na laka zikra laka dzikra fa inna ma'al usri usra inna ma'al usri usra faida farang tabang sob wa ila rabbika fargob. Ya Allah. Iya to tra. Ngaji yo. Yes luar biasa tapi wis. Tapi belajar nganu ndres. Nggih. Pengen dadi apa to sok nek lulus? Pengen dadi apa? Peternak Gus. Peternak pitik. Nggih. Pitik ndok-ndokan. Petarung Gus. Kok iso pitik petarung piye? Maksudmu piye? Pitik petarung piye? Pitik jago Gus. Didu. Mboten dijual to Gus. Wah tapi kok ternak? Nggih. Ora pengen dadi botoh ngono ora? Mboten. Lha nyapa ora pitik ndok-ndokan apa pitik daging Angel Gus, gampang mati niku. Layak lah cita-citamu wis kaya ngono lho. Nganu tra, nganu maca kuwi mang lho, Alam Nasroh kuwi, bar salat ping 7 maca. Nggih. Tapi perbaikono, kurang penak titik. Nggih. Makrote Siap, kurang siap. genah. Oke. Oke tok. Tra putra juragan pitik tarung. Budrek aku. Tapi wis ra apa-apa ngono-ngono gelem ngaji sekali-kali jarene. Nggih. Bapak Ibu lengkap ya tra ya? Lengkap alhamdulillah. Tunggale. Tunggalis tunggal mawon kula. Sampean tok. Nggih. Beh, ki ora patek ngaji ngene apes men ya. Ya wis. Tapi wis terus istiqomah ngaji ya, Tra ya. Nggih. Nggih, kesangone pira? Wah. Sing kathah mboten napa-napa kula. 500.000. Nggih. Karo sarunge loro. Oke, alhamdulillah. Iki desa Ngronggot iki kok dongakne piye dusun Ngronggot iki? Kali Anyar. Muga-muga saged nanggap malih ben aku oleh sangu. Nanggap kaya wayang. Aduh, angel. Yo wis. Yo, wis mike dibalekne sik, Tra.
Miki balekno. Salam. Wassalamualaikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Nggo bareng-bareng gin engko kabeh sing rung iso selawatan gin iso selawatan bareng-bareng maca selawat nariyah. Nggih, maca selawat nariyah, selawat ashil, maca donga sapu jagat bareng-bareng nggih. Allahumma sholli ala Muhammad.